Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng riyadi Idul Fitri setunggal Syawal setunggal ewu sekawan atus sekawan doso pitu Hijriah warsa 2026 minal aidin wal faidin nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala ing dinten riyadin menika tansah paring kanugrahan walas asih dumateng kula lan panjenengan sakeluarga. Mugi kula lan panjenengan dipun sepura dosa-dosanipun, ugi dipun sepura kalepatan-kelepatanipun. Mugi kula lan panjenengan ing dinten riyadin menika saged hanyambung tali silaturahmi kanthi raos bungah manah ugi kebak ing katresnan. Amin ya rabbal alamin. Salam saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.